Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa innal qalba maka temen satune ati. Wa in alzamalan lamun netepi apa qalb zikrullahi ing zikir maring Gusti Allah azza wa jalla. Bahwa maka utawi qalb iku mutaqallibun kang molak-malik akan berubah. La yakhlu ora sepi apa qalb iku mutaqallibun molak-malik la yakhlu kang ora sepi apa qalb anil iltifati saking noleh ila syahawati dunya maring pira-pira syahwat dunya. Wala yang fakulan ora bebas apa qalb an fatratin saking an fatratin saking sifat kendho. Futuwah apa fatrah? Bukan wawu. Di sini maknanya kayak kendo. Nah, kendo itu futuwah. Anfatrotin saking sifat kendo tak tarihi kang nutupi opo sifat roh ing qalb. Fa idza tamatsala maka nalikane fa idza tamatsala fi akhiril khali fi qalbihi amrun. Fa idza tamatsala maka nalikane ngerupa wujud dadi fi akhiril khali ing dalam akhir tingkah fi qalbihi ing dalam atine abad opo amrun perkara minat dunya saking dunya. Wastaula lan wasani sapa abad alaihi ing atase qalb. Wartakhalalan budalan atau ilang anid dunya wartakhalalan budalan opo qalb anid dunya saking dunya. Wal khalatu khali utawi tingkah iku hadihi iki fi qalbihi amrun minad dunya. Fayusiku maka parek opo qalb ayab ko yen tetep opo istilahu nguasani amr nguasanane amrun alaihi ing atas qalb. Fayakhinnu anna yakhinnu fayakhinnu maka apa ibarat kangen bahasa Jawa itu. Apa qalb ba'dal mauti ing dalam sawise mati ilaihi maring amrun kegawa-gawa mati gitu sampai. Jadi murane wong sing penasaran itu uripe matine penasaran, kepengen ini itu matine penasaran itu dari Imam Ghazali. Yakinnu ba'dal mauti ilaihi. Jadi wa idin kepengen duwe mobil sing bagus, wah karena nafsunya. Tapi sampai mati ora kelakon. Itu kebawa mati loh. Artinya itu yakinnu qalbuhu itu. Jadi apa istilahnya? Ya penasaran di orang Jawa itu masih itu ya, kebawa mati. Karena udah tumbuh di dalam hati. Tapi kalau yang tumbuh itu zikirnya, nah itu kan beda lagi. Terus karena kangen kebawa mati faya tamannalan ngarep-ngarep apa qalb arrujua ing balik ila dunya. Karena jeruk apa? Jeruk tercapai. Karena itu kemudian jangan menyiksa diri lah hidup itu. Karena menyiksa diri dalam hidup itu juga akan menyiksa di dalam atau setelah kematian. Happy waktu hidup akan menjadikan happy setelah mati gitu. Jadi merdeka. Wadhalika utawi mongkon wakadhalika utawi mongkon yahinnu ba'dal mauti iku likillati khaddihi karena kidike bagiane qalb fil akhirati ing dalam akhirat. Karena matinya akhirat orang gak apa-apa. Idya mutu karena mati sopal mar'u wong suwiji alama ing atase barang asa kang urip sopal mar'u alaihi ing atase ma itu. Karena orang itu mati dalam keadaan kebiasaan hidupnya. Nah, uripe tukang ngaji ya insyaallah gitu. Begitu juga wa yatamanna wa yuksharulan dirkumpulaken sapa si almar'u alama ing atase barang mata kang mati sapa almar'u alaihi. Nanti hidupnya ketika dibangunkan itu kondisinya dalam apa dia? Kalau matinya lagi ngaji, maka ketika dibangunkan nanti itu dari kubur itu maji. Gitu loh. Jadi orang itu meninggalnya tergantung kebiasaan hidupnya. Dibangkitkan dari kubur dalam posisi waktu apa dia meninggal. Siksanya kalau di neraka
Dengan apa sebab dia mati? Akan seperti itu. Makanya orang kayak bunuh diri itu, siksanya itu umpamanya orang menabrakkan diri di kereta, obat terus itu siksanya. Jadi keburukan itu ke bawah sampai, jadi hidupnya buruk, matinya buruk, dibangunkannya buruk. Fa aslamul akhwali, maka utawi selamat tingkah an hadal khotori, saking ikilah bahaya iku khotimatus syahadah, pungkasan kang mati syahid atau akhir kehidupan dalam keadaan syahid. Idalam yakun, syahid pun kan macam-macam. Syahid yang bagus itu idalam yakun nalikane orang nana opo kostu syahidi, sejane syahid iku nailu malin merkole banda, au ayyukola atawa yen taden ucapaken sapa wong suja opo sujaun. Asal syahid itu bagus, asal tidak untuk mencari harta atau tidak disebut pahlawan, au ghairu dzalik atawa liyane mengkon nailu malin. Syahid mati dalam keadaan syahid itu terbaik, aslamul akhwal. Tapi syaratnya syahidnya bukan mencari kekayaan, bukan mencari gelar pahlawan, bukan kepengen diakui dunia, itu kan. Kama waroda kaya oleh kama kaya dene barang waroda kang tumukabihi kelawan masuk opo al khobaru khobar, bal hubbullahi balik utawi demen Gusti Allah azza wa jalla, wa i'la'u kalimatihi wa i'la'i kalimatihi, lan luhurakan kalimat Gusti Allah. Tapi syahidnya karena hubbullah, syahidnya karena i'la'u kalimatillah, berjuang. Fahadil akhwa fahadil khalati, maka utawi ikilah tingkah hiadil khala iku allati perkara abbaro kang nembungaken, ubbiro kang den tembungaken opo ana halah, innallaha ashtara minal mu'minina, innallaha satune Gusti Allah iku istara tuku sapa Gusti Allah minal mu'minina saking pira-pira wong mukmin, anfusahum ing awak dheweke mukminin, wa amwalahum lan ing pira-pira bandane mukminin, bi anna lahum kelawan temen satune iku kadwene mukminin al jannata ana swarga, wa mislu hadas saksi utai padane ikilah awak-awakan wa ya hadas syakhs iku al bai'u, orang yang seperti itu seperti penjual, wong kang adol di dunya maring dunya bil akhirati kelawan akhirat. Wa khalatu syahidi utawi tingkai wong kang mati syahid iku tuwafiku nocogi opo khalatu syahid, makna kaulika imanane pengucap siro la ilaha illallah, fa innahu maka temen satune kelakuan iku la maksuda ora ana maksud iku maujud lahu kaduwene syahid siwallahi kang saliyane Gusti Allah azza wa jalla, wa kullu maksudin lan utawi saben-saben kang den maksud iku makbudun den sembah, wa kullu makbudin lan utawi saben-saben kang den sembah iku ilahun pangeran. Pada syahidi maka utawi ikilah syahid iku qailun wong kang ngucap bilisani khalihi kelawan lisan khalisi, bilisani syahid, bilisani khalih la ilaha illallah, rupane la ilaha illallah. Idla maksuda karena orang nana maksud iku maujud lahu kadune syahid siwahu kang saliyane Gusti Allah. Waman lan utawi sing sapane wong iku yakunu ngucap sapa semandalika imongkon la ilaha illallah bilisanihi kelawan lisane man, walam bisa iduhu lan orang nulungi iman opo khalu tingkai man, fa amruhu maka utai perkara iman iku fi masyiatillah ing dalem kersane Gusti Allah azza wa jalla. Wala yu'minulan ora den amak wala yu'manulan ora den amanaken fi haqqihi ing dalem hakeman opo al khotoru bahaya, walidhalika karena are mokon-mokon la yu'man faddola mutamaaken disitakan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaula la ilaha illallah ala sairil alkari, karena itu zikir-zikir yang lain masih rawan gitu. Karena itu Rasulullah mengajarkan mengutamakan zikir la ilaha illallah, karena menggunakan hadis yang sebelumnya mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal, karena tadi kan barusan di awal apa? Orang meninggalnya tergantung kebiasaan. Maka kalau orang itu hidupnya selalu zikir dengan la ilaha illallah, maka akan ada harapan akhir katanya sambil dalam keadaan berzikir la ilaha illallah gitu loh.
Jadi menguatkan hadis tadi mangkana. Kalau kemarin katakan saya kata cerita itu ada profesor melakukan riset itu ternyata di atas 70% orang tidak bisa. Ya karena hidupnya jarang zikir gitu aja. Makanya orang sakit gak bagaimana mau. Orang sakit itu pun kalau memang Allah kehendaki itu orang itu biasa. Banyak orang ceritanya tuh. Banyak tuh yang di viral-viral itu anak kecil yang hafal Quran itu tidak sadar berbulan-bulan tapi mulutnya tidak pernah berhenti deres Quran itu. Nah, itu kan artinya tergantung dari dalam keadaan koma tapi mulutnya terus Quran karena kebiasaan. Nah, itin tiktokan ya, karena lagi koma juga tiktokan. Ya itu hadisnya itu begitu. Orang itu kejar Imam Ghazali tadi itu bukan Imam Ghazali saja, karena itu memang ada hadisnya. Ulama-ulama yang juga mengatakan itu, bahwa orang itu meninggalnya tergantung kebiasaannya. Ala sairil azkar ngalahkan ingatan sekabiane pira-pira zikir. Wa dzikru dzalika utawi mutlaqon fi mawadhi'it targhib. Wa dzikru dzalika utawi nuturakan mengkon-mengkonon dzikir la ilaha illallah mutlaqan secara mutlak fi mawadhi'it targhib ing dalam pira-pira panggonane ndemenaken motivasi ndorong summa wa dzukira gini bukan usah mubtada wa dzukira aja bukan wa dzikra wa dzukira lan den tuturaken apa zalika mongkon-mongkonon la ilaha illallah mutlaqan kelawan mutlak fi mawadhi'it targhib summa dzukira nuli den tuturaken apa zikir la ilallah fi ba'dil mawadhi'it targhib ing dalam sebagian pira-pira panggonane targhib summa dzukira nuli atau zakaro juga boleh. Zakaro berarti fa'ile kanjeng Nabi gitu. Wa zakaro lan nuturaken sapa kanjeng Nabi dalika ing mongkon-mongkon qaulu la ilaha illallah mutlaqan kelawan mutlak fi mawadhi'it targhib. Summa zakaro nuli nuturaken sapa kanjeng Nabi fi ba'dil mawadhi'i at-targhib. Fi ba'dil mawadhi'i ing dalam sebagian pira-pira panggonan at-targhib ing targhib. Summa dzakara nuli nuturaken sapa kanjeng Nabi fi ba'dil mawadhi'i ing dalam sebagian pira-pira panggonan as-sidqa ing jujur wal ikhlas. Jadi kadang kanjeng Nabi dalam satu bab yang diutamakan adalah zikir la ilaha illallah. Dalam bab yang lain mengatakannya apa? Jujur dengan ikhlas. Yang penting ikhlas jujur begitu. Faqala maka ngendika sapa kanjeng Nabi marotan ing dalam ijine ambalan man utawi sin sapane wong iku kala ngucap sapa siman la ilaha illallah mukhlishon kale wong kang ikhlas. Wa maknal ikhlasi utawi maknane ikhlas iku musaadatul khali oliye nulungi tingkah lil maqali maring ucapan. Panas alu maka nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah taala ayat jalana ing tandadaken sapa Gusti Allah na ing kita fil khatimati ing dalem baguse pungkasan atau fil khatimati ing dalam pungkasan dalam akhir kehidupan dadiaken min ahli la ilaha illallah saking ahli la ilaha illallah apane halan tingkai wa maqalan dan ucapane zahiran ing dalam zahire wa batinan. Ini bagus zahir karena kan akeh wong bagus-bagus zahir tok tapi ini minta bagus zahir batin hatta nudia sehingga ninggal sapa kita ad-dunya ing dunya ghairul multafitin apa mutalafitin? Maksudnya multafitin itu. Multafitin itu yang benar itu. Kalau punya saya mutalafitin jadi multafitin coba tulisannya. Itu mestinya multafitin. Wairu multafitina khale orang noleh ilaiha maring dunya agar kita ketika meninggalkan dunia itu tidak lagi mikir-mikir dunia gitu. Orang penasaran kayak Idin kepengen sugih orang sugih-sugih gitu. Penasaran mati nanti. Bal mutabarrimina balik piro-piro wong kang ninggal atau melayu megot biya kelawan dunia
wa muhibbina lan khali pira-pira wong kang demen liqa illah. Ini yang susah ini. Ada orang mati tapi nafsunya masih ke dunia, masih durung duwe demen Gusti Allah. Ini yang repot. Makanya doanya Imam Ghazali, nas'alullaha ayyaj'alana fil khatimah min ahli la ilaha halan la ilaha illallah halan wa maqalan zahiran wa batinan. Ini yang susah. Akankah kita menjadi ahli la ilaha illallah zahir batin, hatinya terputus daripada dunia, bahkan justru demen mari Gusti Allah, mutabarrimina, dan putus dari dunia, lari dari dunia. Wa muhibbina liqa'illah. Fa innaman maka temen satune wong akhabba kang demen sapa siman liqa Allah ing ketemu Gusti Allah taala. Akhabba maka demen sapa Allah Gusti Allah liqa'ahu ing ketemu man. Barang siapa senang ketemu Gusti Allah, Allah pun akan senang menyambutnya. Jadi kayak kita kedatangan tamu loh, tamunya marah-marah sama kita, kita juga tuan rumahnya marah. Itu konsep kematian gitu. Jadi kalau kau kepengen dihormati Allah, karena yang punya tempatnya cuma Gusti Allah, akhirat bukan siapa-siapa. Tidak melihat siapa kita, itu sudah wilayahnya Gusti. Maka datanglah dengan kecintaan. Sekarang itu makanya buang sifat ngayal kepengen ini kepengen itu. Pokoknya zikir karo Gusti Allah, ngaji. Waman lan utawi sing sapane wong iku kariha sengit sapa siman liqa Allah ing ketemu Gusti Allah, ya kariha maka sengit sapa Allah Gusti Allah liqa'ahu ing ketemu man. Sebaliknya, wong sing ora seneng ora siap ketemu Gusti Allah, Allah pun enggak siap jumpa dia. Fahadihi maka utawi iki al-madkurat iku maramisun pira-pira isyarah ila ma'ani dzikri maring pira-pira maknane zikir. Inilah sebenarnya memberikan isyarat tentang eksistensinya siapa? Zikir. Sedasar itu zikir bisa menjadi pengaman, penyelamat di akhir hayat, istilahnya gitu loh. Allati la yumkinu kang ora mungkin apa aziyadatu nambahi alaiha ing atase ma'ani dzikri fi ilmil muamalati ing dalam ilmu muamalah. Al-babusani utawi bab kang kaping pindho iku fi adabid du'a ing dalam jelasaken adabid doa. Sekarang bagaimana caranya doa? Banyak orang doa, bisa semua orang berdoa, tapi belum semuanya bisa beradab dalam berdoa. Kayak kita santri banyak, tapi tidak semuanya punya akhlaknya bagus, semuanya beda-beda. Nah itu, inilah pentingnya belajar. Wa fadlihi lan keutamaan doa, wa fadli ba'dil adhiyati lan keutamaan sebagian pira-pira donga al maghfurati kang den nukil saking Kanjeng Nabi. Wa fadilatil istighfari lan keutamaan istighfar wa sholati lan maca sholawat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fadilatud doa. Qala Allah taala wa idza sa'alaka lan nalikane takon ka ing surah Muhammad sapa ibadi kaulat ingsun takon anni saking ingsun fa inni maka temen satune ingsun iku qaribun kampar ujibu nerima sapa ingsun dakwatad dai ing dongane wong kang donga idza da'ani nalikane donga sapa dai ing ingsun faliyastajibu maka bacik nam apa nerima sapa si ibad li maring ingsun. Wa qala ta'ala ud'u rabbakum ud'u donga sapa sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh jaluka sira kabeh rabbakum tadarruan khalen DP aja cengengesan aja gaya maksudnya ning donga gitu. Ud'u rabbakum jaluk ning pangeranmu kanthi DP nglesah. Nah saiki jaluke karo tuyul, jaluke karo nyiblorong ya. Karo Gusti Allah be tadarruan. Wong malah saiki diwalik. Nek karo makhluk goib tadarrune luar biasa. Berkorbannya luar biasa. Coba tuh pesugihan-pesugihan itu sampai harus berhubungan intim dengan makhluk goibnya. Jadi kemarin saya baca itu ada 5 sumber pesugihan yang harus berhubungan dengan yang disembahnya. Nyi Loro Kidul,
Ratu Laut Selatan, terus apalagi itu, ada 5. Itu. Tadarruan, itu kan rela dia sampai seperti itunya. Lah kalau Gusti Allah malah orang gelem. Kalau Gusti Allah lebih gampang kok. Ada yang tumbalnya harus darah perawan, terus. Nah, paling Gusti Allah ngendikane ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan nan khale nyamaraken suara innahu teman satu de Gusti Allah. Ora perlu anteng-anteng, ora perlu sound system ning alun-alun. Innahu teman satu de Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Gusti Allah al-mu'tadin. Piro-piro wong kang lewati batas. Makanya saya bolak-balik, saya itu lucu lah wong istighosahan itu kalau saya lucu. Semangat mangkat istighosahan tapi ning omah ora semangat dikira lucu aja. Wa qala ta'ala, tapi ya lumayan lah. Anak benderane anak apa nih? Anak bendera istighosa akbar, istighosa nasional. Waduh, oleh semua tok lumayan kanggo selfie, update status. Wa qala lan ngendika sapa rabbukum pangeran sira kabeh ud'uni ndonga sapa sira kabeh ing ingsun astajib makan nyembadani ingsun laku maring sira kabeh innal ladina satune wong akeh yastakbiruna kang pada takabur sapa alladina an ibadati saking ibadah ingsun saya kuluna maka bakal nganjing sapa alladina jahannama ing jahannam dakhirina khale pira-pira wong kang hina. Wa qala azza wa jalla kul ngucap sapa surah Muhammad ud'u ndonga sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah au ud'u atawan donga sapa sira kabeh Ar-Rahman ing Gusti Allah kang persifatan Rahman ayyaman ing dalem endine ayyaman tadu endine donga sira kabeh ayyaman tadu kelawan endine donga sira kabeh falahu maka iku taduwene Gusti Allah al asma'u utawi pira-pira asma'ul husna kang bagus warwalang yatakan sapa Nu'man bin Bashir anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu temen satune Nu'man iku qala inna du'a temen satune doa wa ya doa ikal ibadatu ibadah summa qara'anu limaca sapa Kanjeng Nabi udhuni astajib lakum wa qala sallallahu alaihi wasallam ad-du'a utawi doa iku mukhul ibadati uteke poloke ibadah intine ibadah itu ndonga. Ya walaupun ibadah itu sendiri udah doa lah secara umum. Warwa Abu Hurairah ta'annahu satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qol ngendika sapa Kanjeng Nabi laisa ora ana apa saeun suwiji-wiji iku akramal mulia Allah azza wa jalla minad du'a saking donga. Bahkan Kanjeng Nabi ngendika tidak ada sesuatu yang lebih hebat daripada doa. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innal abdal temen satune kaula iku la yuhtiuhu orang luputaken orang nyalahaken ing abad minat du'ai opo ikhdasalah salah sijine perkara telu imma dambun anak kalane dosa yufaru kang den ngapura la opo dambun lahu kaduene abad wa imma khairun lan anakane kebagusan yu ajalu kang den cepetaken opo khair lahu kaduene abad wa imma khairun lan anak-anake kebagusan yudakharu kang den simpen apa khair lau kadune abad. Faqala ngendika sapa Abu Dzar radhiyallahu anhu yakfi cukup minat doa saking doa ma'al birri sartane kebagusan apa ma barang yakfi kang nyukupi apa ma at'ama ing panganan minal milhi saking uyah. Waqala sallallahu alaihi wasallam salu pada takona padan jaluka sapa sira kabeh Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala min fadlihi saking anugerah Gusti Allah. Fa inna Allah Ta'ala maka satune Gusti Allah Ta'ala iku yuhibbu seneng sapa Gusti Allah ayus ala ing taden jaluki sapa Gusti Allah wa idin dan jaluk jengkel. Gusti Allah justru jengkel lah orang dijaluk. Itu tandanya orang hebat, orang kuat dengan orang lemah. Kenapa manusia diminta lemah? Ya karena merasa sebenarnya mengakui dirinya tidak bisa punya apa-apa, tidak punya kekuatan. Jadi kalau diminta akan habis loh pikirannya. Tapi kalau Allah enggak, Allah kuasa. Itu ya bedanya antara yang benar-benar kaya dengan yang kaya titipan istilahnya. Wa afdhalul ibadati lan utawi luwi utamane ibadah iku intidharul faraji. Awas bacaan aja salah din. Bukan intidharul farji loh, tapi intidharul faraji. Nunggu apa namanya? Ilange
atau nunggu kesusahan, maknanya menunggu ya sabar dengan apa yang hadapi kesusahan sampai datang waktu solusinya atau jalan keluar. Intidharul faraji, nunggu jalan keluar. Ada doa utawi ada doa, wa iya utawi ada doa iku asratun 10 al awalu wa sallallahu